Video amatir nggone warga iki kerekam detik-detik aksi ora pantes sing dilakoni pasangan sejoli nok dhuwur taman lantai loro alun-alun Kabupaten Tuban. Ketok wong wedok buk karo posisi sirahe di pangku gendakane. Sauntara sing lanang ngrangkul ambek ndilokno sirahe nok arah raine sing wedok. Ora mung rekaman warga, penggerebekan wong loro kuwi kerekam jelas karo kamera pemantau utawa CCTV. Nok njero rekaman kuwi ketok kelorone teka langsung munggah nok lantai loro alun-alun pas Senin bengi. Ngerasa suasana sepi, kelorone nekat nglakoni aksi mesum nok area terbuka kuwi. Lokasi taman lantai loro alun-alun Tuban iki sebenarnya dadi fasilitas publik sing rame diparani wong kanggo nyantai. Tapi kurangnya pengawasan pas bengi dimanfaatno oknum sing ora bertanggung jawab kanggo nglakoni penggawean sing ora bener. Sampai saiki identitas kelorone urung dierohi pastine. Kanggo nyegah kedadean kaya iki maneh, petugas Satpol PP bareng keamanan setempat ape nglakoni pemantauan ambek patroli luwih ketat. Saumpamane pas jam-jam rawan nok tengah wengi. Warga yo melok ngimbau kanggo njaga ketertiban ambek kesopanan pas nok panggon umum. Siki Muhammad, JTV, Tuban.